Sesarengan kalian Bima Audio, Jasa Jaya Video Shooting, matur sembah nuwun. Niki jumbo kelawan pamundutan saking Mbah Duweh kang pinaraan wonten sebelah mriku saya. Nggih, sugeng dalu. Gubuk asmara. Nggih, ugi Mas Bro saya tercinta. Langganan utang mata. Bro kabeh lho iki. Iki lho sing go baldu menceng kaya kala upluk. Ya. Aga kala jengaga. Thank you.
kasih kirimannya Pak Ripto ya, siap ya, luar biasa. Tapi niku kok kagum Pak Lanang tok ya? Iya, engko gampang. Mbak wedoke dereng. Mbok tukok norma ya. Oh, gampang. Ditenggal lho, Pak. Aduh, nama ibu matur sembah nuwun mugi berkah nggih Bapak nggih. Lah, ayo, Dok. Lah tak kira diterus. Iki ben kepancing ya. Catatan sajroning ati datang luntur saya marah ati. Hey, hey, hey. Aku kowe jadi karo saya libur. Apa ya? Ora ana wong ngakon. Libur apa? Ora ana wong ngakon ngedos tenang. Oh, alah. Iya. Saleran ya, Mas. Catatan sajroning